Hey!
Gus Pramuji. Ya sih kan. Kowe aja ngono. Ora nyetrum kowe ora nyetrum aman. Iki rada maju ana teko ora iki? Teko ya. Ayo rada rene ya sing kono ben ketara. Miki Pak Zul iki to. Oh, seketok yo. Awake dhewe iki tak dapat ning kene pisan kok. Lah iya. Dan terus to, Gus. Ora apa-apa ya, ngono kuwi membuktikan bahwa Gusti Allah iki mencintai desa kene. Desa ngendi iki mau, Dik? RT 1, RT 2 nggih. Kutu Wetan. Kutu Wetan. Termasuk ngene iki barokah Gusti. Barokah Gusti Allah. Nek ora barokah Gusti ora diranyepi. Betul. Ning kene iki hawane panas mergone udan iki mergo anyep, mergo dungane ngendi? RT 1 RW 2. RT 1 RT 2. RT 2 ki dijabahi marang Gusti Allah. Ora udane koyo ngene. Heeh. Aku basa udan ya. Nyapa? Kudu nguyuh. Hai. Tapi sayang nyapa? Ngene syuting rene lawangi. Isin aku. Ojone ngono lha kuwi asine iki VIP apa? Lho. Jenenge ora enek jiduke ora enek. VIP bagi pilot. Masa pilot lho. Lek ati syuting pilot. Oh iya. Yo ngene iki awake dhewe masih ukuran. Heeh. Tetep penghibur masyarakat. RT 1 RT 2 Kutu Wetan. Heeh. Wis nyediakne kaya ngene komplit Bapak. Heeh. Tukang son ya turu ngantuk. Lah iya nyekemes kae mah. Bocah ning kono mau ceblok telu nyablok. Kowe kok syukur kowe. Nyapa? Untung ora nyeblok kulon. Lah bocah kuwi asine iki gregetne. Lah nyapa? Lah aku orang ganong meneng ae. Heeh. Aku turu ning kono dilikitik. Bapakku. Heeh. Bocah tak deni ganong wonge wedi. Lah iya. Si kelambireng. Sapa jenengmu? Wireng. Kaya aku. Jenengmu sapa le? Ora duwe. Omahmu endi? Kutu Wetan yo. Pakmu sapa jenenge? Pakmu sapa jenenge? Pakmu jenenge sapa? Heh? Pake dhewe rapat jenenge. Lah iya buke. Buika. Duwe di. Oh, malah buke ning kono. Ya. Bocahe peti silange Lah iya. nyidam kipas angin. Matur suwun sangat Luar biasa ya. Iya. Malam hari ini sungguh luar biasa. Penontonnya ya Allah beribu-ribu orang sampai beribu-ribu orang. Beliau beda dari yang lain. Judulnya YouTube ini kan ini
iki apa? Ganongan oce-oce, udan-udanan, tetep menghibur masyarakat Kutu Wetan, RT loro, RT loro. RT siji. Dik, kowe karo warga masyarakat ki setuju kompak nanggap riok ning Rabumu kapan, Dik? Didongakne yo. Heeh, masyarakat kene didongakne gimana? Ken iki acarane bersih lingkungan. Mangan ketang ning sanding sumur. Lanjut. Warga masyarakat Kutu Wetan didongakne rezekine makmur. Allahumma. Iso ora Iso. apa? Mangan ketan. Lawe gereh. Iya. Wong Kutu Wetan muga-muga kabeh sugih. Amin ya rabbal alamin. Mangan ketan. Urat. Ada wonyo kowe kok. Ya ora apa-apa iki mau iki ya wis iki kok aja sampe mulai dhisik. Aja mulai dhisik. Engko enek penampilan Apa? berganongan atraksi full. Heeh. Enek penampilan Apa? pembarong Pembarong apa? istimewa. Jenenge pembarong apa? Kode VS Mbah B. Mbah B lho. Mbah, kan bareng helman lho. Ya didongakne ya muga-muga Baru kayak warga masyarakat Kutu Wetan. lingkungan RT siji, Ya. RT loro mugi-mugi tansah barokah. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi diparingi seger waras. Amin. Mugi-mugi diparingi sugih bondo, Sugih bondo juga. sugih ati. Sugih hati. Kowe nyapa ngono kuwi? Peragaan nyusul sama kasih Oh, mau. widodarimu dah. Widodari. Bayar sapa jenenge? Kasih. Mbok mau jadi celotet. Kasih. Kasih ibu. Kepada wita teringat Aku udah nangis berkeganan ya. Yo. Yo, Ora apa-apa. Ora apa. Ora apa-apa ya. Jatile bengi iki wae dhewe. Baik dhewe. Khusus Mbak Kasih. Wae Pak E dhewe. Yo, guys. Yo, Kowe nyapu kademen ning kono. Payu juga. Kademen ning kono. Oh, tahu iki. Iki cah kembar, Gus. kembar, Bapak-bapak ibu iki kembar. kembar. Tapi ireng iki. Sama le jenenge. Ringso. Aku pengen basa aku Iki iki. Wes ringso. Jenenge sapa le? Jenengmu sapa le? Si Bater. Veto. Beto. Jenenge sapa le? Apa? Apa? Asem. Asam. Omahmu ndi le? Galarum. Galaro. Kelas 10. 10. Cita-cita besok lek wis bar kanom dadi apa? Sukses. Oke, meneh. Kowe tekono dadi apa? Dadi kowe dadi apa le? Apa? Pangkringan. Dadi pang apa? Pangsit. Pang sing rambute ngene jeblok. Lho kok sakit? Apa pangsit lho. Lho cita-cita dadi pang. Lha ora apa-apa cita-citake oleh lho. Cita-cita akeh deh. Apa? Oke, cita-citamu apa? Aku cita-citanu dadi wong ganteng. Ganteng. Kowe dadi apa? Aku ya wong Kowe gara-gara karyawan kebun. Itu wonyo kowe kok. Yo, ayo didik-didik kowe aja cukur lungkak mantre iki. Kowe ya digawe nggone dhewe yo, main. Sik ganane kene kono. Lah kono, lah wis. Lah. Udah yo. Gano. Wira wiri ae le. Poloh yo. Oh.
Apa ya, Mas? Apa le nyapa bayar oleh? Opleset kulo opleset. Wah, sesuk rada anu ngendi? Gaene njukling ndi? Langsung mendelep ngono lho dik gaene. Mak adem lho. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Oke. Ya udan. Udan ki ora oleh. Kunyu. Perhatian bagi penonton kalau basah hati-hati di jalan. Alon-alonnya sementing gayeng bener. Yo. Yo. Aku milih sing anu kowe jadil sing anu Sapa? kuning. Kuning Gus. Apa kuning ya? Kuning lho Gus. Siap. Untuk jilbab kuning lho Gus. Jilbab kuning lho Gus. Alah. Boy cakae, Mas. Boy cakep lho Gus. Nyapa Gus? Mas, dadi klien. Ya Allah. Sodik, kuwi tok kelutono teko isu ya panggah ngono kuwi. Garing dik. Iki bener iki tekane iso ban tangga garing dik. Ora garing dik. Carane ben garing ora tok kelutit dik. Lah tik apane? Cumone dryer dik. Wah, sodik yo iso. Pokoknya ngene kuwi. Wi perhatian karo Perhatianan dhewe ya ben aja lunyu, tapi ya ora munggo blas nyapo kok dikeluti. Kudune opo? Lah kok dhuwur teko tenan kudune aja tok keluti. Ah, lapen. Kanebo, Mas kanebo. Tapi luar biasa lho sodik iki. Jan dhewe joget kelut-kelut. Ya kuwi perhatian. Membuktikan perhatian nang awake dhewe, menjaga keselamatan nang awake dhewe. Betul. Kuwi lek kowe ngeluti kendange lutono. Kendange dhewe ya. Alon-alon lakon gitu. Adem-adem. Iya. Kae. Ayo.
Pasangan romantis. Yo, Ibarat pasangannya udanan. udanan. Aku yang memayungi. Ora apa-apa, aku ora tak payungi ora apa-apa. Wis enek terope. Ibarat Berat apa? kalau lelakinya gede, Gede. wanitanya juga gede. Heeh. Kalau lelakinya putih, wanita putih. Putih. Wanitanya putih, lelakinya kayak luwak. Ora apa-apa, ingane-ingane. Guyune. Wah. Ya. Ning donya kuwi enek loro. Anak loro, Cilik, gedhi. panas udan. Ale. Enek Apa? awan bumi, Heeh. panas udan. Panas udan. Aling-aling. Taping. Enek kok enek gede. Enek peteng. Enek peteng, enek padang. Enek rambut ketendel. Enek putih, enek ireng. Enek putih, enek ireng. Ibarat cahayu kaya bidadari. Bidadari. Gimana kaya Arjuna? Heeh. Si wedok kaya bidadari. Bidadari. Gimana kaya kakek? Ora apa-apa. Kayak teka ora apa-apa. Sing penting dhek arep. Lho, arep ta? Dik, kono no. Dik, bojone. Alah, emo-emo kaya bentong lho, bentong. Dia arep karo dia, kamu dengan keluarga. Oh iya iki penting gede ya. Alah, gede gampang lebih. Bu, sapa kuwi jenenge Bu sapa? Bu sapa jenenge? Wibe, Bu Indomie. wibe. Apa ya? Ya rene. Heeh. Kilo, mikir kilo. Nyo. Wong ki piye? Kabeh kuwi kudu lemah lembut Lemah lembut. marang pasangan. Heeh. Kudu membuktikan kita ini lelaki tanggung jawab. Ya, Wong langgeng lagi tanggung jawab mlakune karo iki. piye? Bro. Nyapa, serbu lho, nyapa. Anu, gamelane anu romantis to. Oh,
wis to. Lho. Yo pinter. Romantis to. Pak Sugeng iki sapa? Sapa Pak Sugeng? Oh iki Pak eta. Pakmu Sugeng to, mbokmu rawuh, Sugeng rawuh. Yo, mlakune wong romantis ke merdu ning ibu-ibu ae piye? Praktekno lagune sing mesra to. Trompete. Mas. Lalakan kepian. Wong mak tak lebone centongan mah. Lebone centongan aku nyusul. Tutup kono wis. Iki wis. Yo Dik, rono Dik. Payung pilih, Rewe Sugeng, Maryanda. Lah iya. Pak Sugeng lho. Asli ora. Anu Dik, pakmu Sugeng lho Dik. Senas ngono lho. Iki anu sapa jenenge? Sapa sing gede lho, gede. Kuwi lho gede lho jenenge wong. Alah limusin. Limusin Pak Sugeng. Jenenge Lah sapa? Jalan-jalan Putriza. Yo, Putriza ya Sugeng. untuk lek limusin jenenge Pak Sugeng. Putriza jenenge Slamet. Yo. Piye? Yo joget neh. Oh lah. Lah kae ora takon kae. Wis kademen. Adem-adem jedodok ning Wis kademen kuwi, adewe wong loro ae. ya wis ora apa-apa lah. Yeah.
Dik.